Mosok. Sing ngomong priyo dek, tak kira njupuk duit. Aku nekat paitan gedene rasa. Aku pancen ora sempurna. Kapan terluka. Aku Masih oke sing ngono tapi meneng enggak kan akhirnya Paitan gedene rasa. Aku pancen ora sempurna. mendere ngono ki cagake. Iki ternyata yang ternak murah. Iya, Tadi Ya, ya ora salah. dalane es krim. Ingin aneh apa sih ini? Ning ndi? Aku pas ngarit pokoknya. Bang bayang. Oh ini ketapel? Oh, tengah kok. Ngapain? Padahal lo nyopo wae. Aku berjanji. Anaknya anu neh, deknya aku tutuk aneh, boleh anu. Inisial lah ya. Ah, ngelek inisial. Sik dalane es krim. Iya tunggal sak rete lah kok EJD, Pak. Hah. Oh, dhuwur to. Oh, Bengkel. ora. Kalem. Alim. Kalem lek kuwi. N. Menenge tau jenenge kaya pasane yoga. So. L. Heeh. Sapa? Please. Blackpink. Heeh. Ditah yo iya to, Yang? Iya, iya. Keren. So pecah-pecah kok abu-abu ngono to. Kan abu-abu to lek pemutih dadi lek Iya, iya. black. Yes. Aku berjanji akan selalu. Ku balik munggane. Ini dong oleh jaket. Enak. Bisa Blackpink dodol kerupuk. Ndi kok orang enek? Ning kene iki pokoke Ki orang enek. enten ono ae. Cinta di gini. Ki jam piro? Wis. Sepiro?